Mas Yongki, Pripun, Mbak? kira-kira panjenengan niku selera wanitanya itu seperti apa? Seperti Mbak Birgita. Aja ngono. Lah pripun? Lah jenengan tanglet kula. Nggih. Kok iso panjenengan niku saged ngendikan mekaten niku jenengan melihat saya seperti apa? Heeh. Seperti apa ya, Pak? Nek ngeten iki seperti napa, Pak? Mbok sing takon jam jenengan nyapa nyampluk aku. Ayo. Sampeyan dijawab dhewe. Ya maksudnya kan misalnya kula niku nggih, niku kula niku senenge niku lelaki yang kuat, sing bergas, sing brewokan ngoten niku senengane. Brewokan kalau kethek lho akeh brewoke. Nggih. Piye kasanah budaya, Nduk? Ya, Saka Laladan Kediri, Tulungagung dan sekitarnya. Ya. Ya nek sing aranani sente rewe ngono kae. Sente rawe jarene. Dadi kaya wong sing kenek sente karo rawe gatelen akhire dadine kaya ngono kuwi dadi joget. Ya, nggih. Oke, siap-siap, nggih. Lah menika badhe nderek Dono Swanten, saking pemuda RT 6 Mas Yongki. Nah, coba Mas, mriki Mas. Nggih. Panjen piyayi kene iki piyayi budaya. Sing jenenge perangkat kuwi rata-rata mesti nembang apik-apik kok, Nduk. Iya, ngono kuwi. Endi? Mas Yongki. Nah, nggih. Wah, bae ngeteri jajan. Nah, tak kira Mas Yongki. Nggih. Nggih. Niki, wah, nggih, monggo Mas. Ah, piyayi enem kok ya budaya luar biasa. Nggih. Nah, nggih Mas Yongki, nggih Mas. Ngasta mik rumiyin, nggih. Sugeng dalu Mas Yongki nggih. Nggih, wilujeng dalu Mbak Timbuk Mak Cange. Masyaallah, kok ya sastrane basane kok sae sanget. Nggih, pangestune. Tasih sekolah, kuliah napa pun rampung? Nggih, niki nembe mawon lulus mentas saking pawiyatan. Oh, sepundi? Niki lanjut kuliah teng Surakarta, Pak. Surakarta kampusipun pundi? Niki nggih disebut, Pak. Mboten napa-napa. Nggih. Universitas Duta Bangsa. Oh, Duta Bangsa. Nggih, Masyaallah. Pak. Sing pundi to niku? So, Aku rong roh tenan yakin sumpah. Nggih. Pundi niku? Daerah pundi? Kalau dari Simpang Joglo, Simpang Joglo nggih. itu kampus pusatnya di situ, Pak. Oh, cedake Unisri. Nggih. Oh, nggih. Oh, cedak Mbak main. Winong, Mbak Winong nggih. Oh, nggih, dekat kontrakannya dia, rumahnya dia, nggih. Jenengan nuwun sewu kok piyayi nem kok ya nembange mesti Jawa ta niki? Mboten mungkin ta reggae, mboten mungkin ta. Lah nek dandut napa pripun, Pak? Ah, lek saged nggih monggo lek mboten saged nyuwun pangapunten. Mboten. Kersane Niki pripun? ingkang jumbuh kalih swasana mawon. Nggih, napa menika? Duet Nggih, monggo. Mbak Birgita nggih. Nggih, kalih Mbak Birgita. Nah, sing padha dhuwure niki, nggih, napa, nggih. Coba kaya apa, nggih. Amit sewu Mas Biko, nggih. Mereka emang jajan-jajan riyen mereka Mas. Ngapil sekedap nggih, Mas. Nggih. Niku pacangane niku Mas Biko niku. Oh, nggih. Oh, nggih. Nggih. Pacanganipun menika ngastor bab niku lho Mas. Oh, nggih. Heeh, Mas. Nggih. Makanya kula ndak didukani, Pak. Napa? Mboten nek teng panggung niku los Oh, mawon. nggih. Los mawon. Profesional kerja nggih, Pak. Betul. Lah pinter sangat. Sama ini gak usah wedi. Oh. Nah, ini wedi karo aku, Mas. Oh, ngoten. Padha kalih kula ya wedi kalih bojo kula sami ngoten niku. Oh, nggih. Nggih, nah, luar biasa. Harus, Ibu. Nggih. Teng fakultas napa? Teng Duta Bangsa wau. Ten ilmu kesehatan, Pak. Kesehatan. Nggih. Masyaallah. Napa? Suatu Perawat saat jenengan. perawat napa? Saya di bagian administrasi rumah sakitnya. Oh. Jadi manajemen rumah sakitnya, Pak. Iya. Kalau Mbak Manten itu kan terjun ke perawatnya. Iya. Jadi langsung bertanganan dengan pasien. Pasien nggih. Nggih. Jenengan teng admine nggih. Nggih. Nggih, lah dados admine Madangkarang nggih kersa jenengan. Oh nggih, mungkin nek pun lulus mawon, Pak. Oh, nggih. Amin ya rabbal alamin. Perlu kesehatan. Ada lek tanggapan bablasan nggo ambulan. Ayo. Loh, jagani sak wayah-wayah larso masuk angin. Ayo, masamu nggih. Ayo. Langsung ya dibius mati. Yo aja. Jenengan anak sia-sia mentok paham, Pak. Nggih, saderenge derek tepang rumiyin nggih, Pak. Kali Nggih. rencang-rencang Madangkaran nembe pindah niki. Apal kali Madangkaran. Nggih. Sak mirsani YouTube. Lah kula sering nonton live streaming jenengan nih, Pak. Pun subscribe.
Oh iya, pinter. Anu Pak, dicek berarti Pak, nama-nama sindane coba njajali hafal pora. Bisa. Tak bedheki Mas, iki namanya siapa? Niki Mbak Lia. Oh, hafal Pak. Nah, niki. Niki Mbak Winong Nawangse. Nah, iki sampingnya Mbak Winong. Mbak Dian. Oh iya. Oke. Terus niki. Bu dosen Bu Sukesi Iya. Rahayu. Terus niki Mas yang paling cantik sendiri iki. Bathari Durga. Ampun to, Pak. Lah Oke. sapa jajal tak blocokne iki mau. Oh niki nggih Mbak Tuti nggih pun nyandang kawe dek wau le. Oh, masa nggih Bathari Durga. Nggih. Mboten. Ayu Mbak Mboten. Tuti, mung sipate sing sami niku. Lek Mbak Tuti daleme ngendi ya jajal? Ngerti ora? Ngawi Jawa Timur. Wah, oh, mboten. Salah. Bener jenengan. Oh. Mbak Bir kita ngendi? Apal tenan nih. Daleme Lebih kita niku saking Kediri. Kediri. Nggih. Winong. Mbak Winong saking Tulungagung. Elok tenan. Lek Mbak Lia Saking Sragen. Sragen nggih. Lah niki masih sing krebab niki. Ayo daleme ngendi? Mas Edi niki. Mas Edi Silitongan iki lho, ngendi daleme? Lah kula mboten ngertos Pak nembe sepindah niki kok. Wong pripun jenengan niku? Teng Jalan Tol. Oh, teng jalan tol. Dadi ngen loket niku lho, nggih teng mriku niku wonge. Nggih mengke Mbak nih, Mbok. Dalem Nggih mengke sewanci-wanci jenengan niku kenalne mboten sindane mawon. Nanti jenengan kenalne Mas-mas yoga niki setunggal-setunggal. Oh, nggih, siap. Napa nganu Pak, teng akun Caksi niku membuat thumbnail nama-nama pengrawit Oh, Madangkara. siap. Pak, Nggih, Sinten nggih. Madangkara. Mau tak kompliti ora mung pengrawit, tukang son, peniti, Oh, nggih kabeh engko sing gedhe dhewe gambare gembut. Nah, ya. Malah kleresan. Napa lagune? Niki nyuwun dandang gula banjet mawon nggih. Wah, edian tenan dandang gula banjet. Nggih niki nggih pelok barang kagem temanten kekalih. Wah, nggih, cacak elak tenan nggih. Mbak Ibu maksange derek ndedonga kagem temanten kalih nggih. Mugi-mugi dadosa jodoh ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pikantuk momongan putra putri soleh lan solekah. Amin. Lan saged migunani tumrap nusa lan bangsa nggih Pak. Nggih. Ngapunten Mas. Nggih, pripun Pak? Nuwun sewu nggih. Jenengan Kyai Kakung to asli to? Asli niku Pak. Lek ngendi Lah, pripun? kok mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah. Lah pri? Aja sok kancan Iwama wingi. Mboten. Nggih. Kula tulen Pak. Ah nggih, lanang kok ya. Ayo, jos. Lanang, Pak. Monggo. Nggih. Enggak Mas, Yongki. Nggih, mangga. Ya. Lamun arsa Apik tenan nggih. Jenengan di streaming dipersani piyayi 3000 nggih. lho niki teng YouTube kula. napa nggih Pak? Nggih, leres. Nek nyekel mic ampun loro ngeten. Astane siji ngoten niku. Ngeten. Nah, salah siji aja didekep loro. Lah ngoten napa niku. Pak kok ndak boleh? Niku suwi-suwi ngedadi anu, benging, suara mak nging ngono mergo Ngeten. degep tangan loro. Oh nggih. Nggih, ngoten niku. Marai lagi sepindah niki ketemu kali rencana Madangkara. Pindah nang endi ora? Sepisan. Sepisan niki, Nggih, nggih. nggih. Mangga. Nano. Anto jatuh krami Kita sing romantis, kados pundi Kakang Mas kok piye ngono, lek cuek ya ora. Lah aku ki nganu Pak, makanya lek di bawah umurku niku kula mboten selera lho Pak marai Pak. Sing ngomong sapa Bukesi aku sak ngisore ya selera. Loh, lah niku nek bukesi nek kula senengane sing dewasa-dewasa. Aja kaya ngono kuwi sok-soke ngene malah ketentol awakmu so. Lah napa kok Iso lho sampean iki saiki kelas saiki umur pira? 24. 24 so umur 29 rabi entuk umur 17 nu iso lho sampean. Aja to Pak, Ah, iya, aku kodrat seneng sing ngerti dewasa. kono. Lho, nek ndi-ndi ki sing dewasa ki lebih matang, Pak. Nek ndi ki lebih Urung matang. karuan. Sing tuwek nakal terus ya akeh ngono kuwi. Ya mah jenenge sing lebih tua niku lebih mengayomi, lebih tanggung jawab, pun pengalamane kathah. Oh iya. Tuwa iki umur pira sing kok arah? 60, 80? Ya 40 ke atas lah Pak. Ah iya, bener. Ayo, iki.
Nggo Mas Yongki ndak kelangan ngeng nggih Mas nggih. Ing pamilih nggih ben enek variasi oper Mbak Drigita nggih. Nah, gentenan nggih. Aja waton. Aja waton. Waton. Rene tak duduk jempol. Aja waton wadon wae kok wani ora. Lah menawane wani madu. Ayo, sukan mulane ora pas ora. Iya Pak. Ngerti senane. Yo Pak, yo Pak. Nyapa to Pak licet. Ayo. Maaf wes, maaf. Ora peke karo Mas Yongki apal. Maaf ya Mas Yongki ya. Kula malah grogi le Pak ngeten iki Pak. Napa? Grogi. Malah grogi. Lah ngopo? Padha wedoke anu jenengan lanang kok grogi lho. Ya lanang sing lanang iki gagah perkasa. Oh, ngoten. Sing tegas lho Mas, tegas. Sing tegas. Oh, tegas. Yo. Ya suarane udah digedek-gedekne ngono lho. Oh iya. Lah nek karakter suarane ngeten iki pripun, Mbak? Ya APS sih ya menjadi penyanyi Mas sampean. Oh, ngono. Kok penyanyi piye to? Suarane banter lho. Lho, Apik. Ora penyanyi kuwi. ngono Pak. Kernet. Ora Mas, ayo. Iya, nang gocek. No. Ayo. Aja melek wong ayu Nenone kaping pindho kaping pindho salat. Melek wong Aku ndalang bengi iki rumahku kaya brayut malian. Lah, Nang kene. Ngomong Pak, jenengan iki ngomong. Ngomong. Lah, Serku ya diseragami kaya mambengi ngono lho. Iki bukan sih digane seragam iki bocah-bocah iki. Ayo, nggih. ayo monggo anake pada Karo kon nggo didaftarne. tampah oleh limbukan ngubeng ning penonton ngono lho. Ayo. Bali mbok mak cange. Apa? Napa? Napa Mas Yo? Niki kebetulan klambi kula nggih sami kalih Coklat. keluarga Madangkara. Coklat nggih. Nggih. Nggih, cocok dan melekat nih coklat. Nggih, luar Lah nek biasa. anu Pak, ireng Pak. Heh? Ireng. Iri dengking mboten pareng. Ya, nggih. Lah lek niki merah niki napa? Abang. Apa? Abang niki napa? Aku bangga menjadi orang Indonesia yang ulang tahun ke-80 ini. Oh ya, tepuk tangan untuk negara Indonesia Bapak Ibu. Sakmenika niki malam tirakatan nggih Pak kalian. Tepuk tangan untuk negara Indonesia. Negara Indonesia kan muni, makasih. Ngono apa piye? Lho, mboten Pak. Lho niku tegese niku kula niku bangga sebagai warga negara Indonesia ngoten lho. Oh, iya. Sakmenika kan malam tirakatan tebak ten pundi-pundi ngoten niki malam tirakatan. Nggih, mangke pokoke udakara jam 12 mangke kita coba merenung sedikit, setelah itu semangat juang 45. Nah, Ya Mas. Oh, Mbak Brigita. Ping 3 pangkat derajat. Bintang tamu apa? Ora bintang tamu dina iki ya. Oh iya. Haryanto. Ping 3 pangkat derajat. No. Iku bisa Mas Yongki.
Pripun, Mbak? Kira-kira panjenengan niku selera wanitanya itu seperti apa? Seperti Mbak Birgita. Aja ngono. Lah pripun? Lah jenengan taklet kula. Nggih. Kok iso panjenengan niku saged ngendikan mekaten niku jenengan melihat saya seperti apa? Heeh. Seperti apa ya, Pak? Nek ngeten iki seperti napa, Pak? Mbok sing takon jenengan nyapa nyampluk aku. Ayo. Sampeyan dijawab dhewe. Ya maksudnya kan misalnya kula niku nggih, niku kula niku senenge niku lelaki yang kuat, sing bergas, sing brewokan ngoten niku senengane. Brewokan kalau kethek lho akeh brewoke. Tak belani aku nek nyapu ki ra tau resik, Pak. Ben untuk sesuk ndek bojo sing enek brewoke, Pak. Oh iya. Gampang ning sepedari ki akeh. Lek brewokan cakil enek, cakil-cakil. Aneh-aneh. Selera ki ya bene to. Oh rasa golek sing brewok kono wis brewok dhewe. Ya nggih Mas. Ya Mas, terus Mas. Sekedap Pak. Niki wau njawab pertanyaan Mbak Birgita. Ah nggih. Aurane Mbak Birgita niku memancar. Waduh. Jangan Mas. Memancar. Nggih, aurane Mbak Birgita memancar. Ayo. Monggo lanjut Mas Yongki. Nggih. Demen sambal keneng ning. Keneng sambang sarang wungan kapi loteng wicara kang manis manis. Ketularan Mbak Tuti mane manis saya. Marmane den prayitna. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Mas Yongki. Elok luar biasa. Kyai Nem parandine seneng budaya, suarane yo bergas, apal, jos, etikane terjaga dengan baik. Nggih, ngoten. Napa bacute sing duet lho jane? Dendang gula. Apa? Jenang gula, Pak. Oh, jenang gula. Oh, nggih, ora apa-apa jenang gula. Cocok mboten, Pak, kalih bawane wau. Cocok ora apa-apa. Nggih, pernikahan yo pas jenang gula. Ayo, nggih. Kaya apa nggih. Diaturake. Pak, sakderenge niki jenang kula ajenge bertanya kepada Mas Mbak manten boleh, Pak? Oh, silakan. Saya lenggah to. Nggih, masih, Pak. Oh, iya nggih. Mas Mbak manten, selamat malam. Izin bertanya nggih Mas Mbak manten, panjenengan dulu pacaran berapa tahun Mas Mbak manten? Enggak pacaran? Ya, luar biasa iki ora pacaran langsung dadi jodoh. Piye we, mudar we. Petang tahun diombang ambungnya ae lho Pak Raden dirabi-rabi. Ayo petang tahun ganti. Kowe iki nakoni mantan golek joglangan dhewe asine ya. Wong ketemu sing nyekel aku ya ora ayo nggih. Ngenteni petang tahun Pak mari ganti. Menurut Islam kuwi pancen yo ora entuk pacaran ki. Langsung. Oh iya Pak, iya Pak. Menawa sesuk petang tahun ganti terus rabi kan ra Pak. Heeh wis tunggale Anjar Sekar mau lah. Ayo. Ayo. Nggih. Nggih. Yo diaturake jenang gula, nggih. Buka celuk nggih, Pak. Nggih, celun, nggih. Jenang Rame. Lah make sujar iki dhek ngepruki gula batu ngangge cempala akhire dadi ayak. Ayo ngono. Suaramu saya halus lho, Bir, yakin. Napa nggih, Pak? Heeh, saya halus, saya apik, Heeh. Muga-muga nganti tekan tumindakmu ya melu halus. Ya. Tenan saya halus, saya apik, tak rungokne kok pondokan mau karo ning kamar mandi. Wah, bocah iki halus, bocah iki elok. Anda sejatine niku suara halus niku memperlihatkan perilakunya, Pak. Hah? Suara halus niku mencerminkan perilakunya. Kok iso pidemen. Ya apik lek pengen dadi piyai halus, lahir batine piyai apik ngono wis monggo. Wis kaya ngono kudu ana perubahan bir piye carane. Sing kakung calonmu ya nyatane piyai ini halus, anteng, nrimo. Kaya aku kuwi piyai ngono kuwi.
Mangko mbiyen ya ngono kuwi, ngeterne bukese nyinden rono, mangguli dingklik tas ngene biasa. Ya. Ngono kuwi. Bojo sinden kok ya. Nggih, ngono. Ya Bir, coba ten. Sepenting niku siji, Pak. Apa? Sepenting iso dihapusi ngene wis aman, Pak. Ngono kok jare kelakuanmu arep alus, urung-urung wis ngapusi wong lanang ora. Kowe lek nganti ngapusi wong lanang kuwalat tenan lho. Bisa mlembung wetengmu sangang sasi mbuh lho ora ya ngono kuwi. Ya gedhe sisih kok. Lah iya, ora pareng ngomong. Ya Bir. Loh, wong salah iki lek gelem ngakoni salah kuwi bakale dadi apik ngono kuwi. Nek salah ora nek ngerti mbok ben. Penting payu aja ngono nggih. Maaf ya, Pak. Maaf ya, Pak. Pada-pada ora apa-apa. Penting suaramu halus. Ha iya, muga-muga sak tumindake sak lagiane melu halus. Ha iya, pas ngopo-ngopo ya kudu halus ngono kuwi. Aja gradakan. Iya. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Mbah Yai. Mbah Ihsan ing Ngabar Wali Songo ingkang kepareng mirsani lumantar YouTube. Mbah Ibrahima nggih karo Mbah Wahib, Pak Zainul kepareng mirsani sedaya sembah nuwun titip anak kula. Sok September tilik rono ya. Iya, pokoke rono. Pokoke Brahma ajak lunga. Ayo, pokoke mangan sego goreng sak warege. Ayo. Nggih. Nggih. Sok tanggal 18 Brahma mayang dhewe ning pondok. Lho. Lah yagane kaset ngangge teknologi ya kuwi ngangge komputer utawa laptop ngono kae ngae file audio wis ora apa-apa penting berkarya seni ugi kula aturaken keluarga besar isi bareng wingi awake dhewe dolan ning Guci kae akeh para pepunden dosen pepunden sing pegawe isi sing bak ya asring monitor karo awake dhewe matur nuwun Pak Rektor ya apa ndelok jare Haji Mas ya karo mikir pajak ayo ngono kuwi. Ugi kadang-kadang satpam isi nggih kanca melek jare ada mirsani awake dhewe. Iya matur nuwun. Mumpung sik pelok barang Bu Kesi diaturke marang Mbah Yai, diaturke marang Pondok Ngabar. Nggih putraku ning rasah bawa wae Bu Kesi. Sik kuat ora? Ayo nggih putraku. Pelok barang. Anakku sing bagus dhewe. Ngono kae. Jane wis golek cara, golek tombo nang ndi-ndi, golek wong pinter. Ha iya, golek wong tuwa. Iya, entuke panggah enom ae. Iya, ngono kuwi. Nganti tekan Malang, tekan ngendi-ngendi mbiyen kuwi. Iya, akhire ketemu karo Suwargi, Pak Tejo kuwi dokter kandungan, akhire apa kuwi jenenge cara sapi kawin suntik, Truk. Iya to. Ngono kuwi akhire ya kuwi lahir si gelar pamayang diparingi kado tembang iki karo Mbah Suwondo. Iya, ngono kuwi alhamdulillah gelar niku nggih pinter ndalang sampunan. Sing nomor kalih sing teng pondok niku Brahma niku mayange ya semune ra umum komburi malah kaya mbahe. Iya, ngono kuwi. Mbah Wagiman, Mbah Sukron Suwondo. Sukron Suwondo. Iya, menteleng mripate ora nggih. Lah terus si Rangkung niki nembang ya pinter sing kintil kalih mboke niki wau wirawiri teng mriki bapake ndalang dipijeti. Ha iya, niku wau Rangkung. Rambu arep dadi angkatan udara dhek yo. Masa wis tak latihan kok. Wah. Latihan dadi pilot, latihan dolanan layang-layang. Ayo. Ngumbuli layangan ya anggaran ra gelem leren. Iya, wis ben bocah duwe dhewe-dhewe. Ngene ra apa-apa. Mbak Triastuti, piyayi nek kaya ngono lho. Wis lho ora aja lamis ngoten mboten pas niki. Nggih, monggo Mbak Triastuti. Jumeneng Mbak Tri. Ha nggih wis coba kaya apa. Iki ganteng temane lak babakan wong bebrayan ya diaturake sing babakan katresnan. Ayo. Sing nganti lamis. Tegese ora mung nglamise wong bebrayan wong omah-omah dadi pejabat, dadi pengarep, dadi pimpinan aja sok lamis, aja sok ngapusi. Ayo. Yen pancen biyen wis janji arep menyejahterakan masyarakat, ya tetep ana tenan ora malah pajak saya munggah. Iya, Iki malah iki enek iki wong duwe gawe iki lek nganti ngonekke lagu iki lagune iki kena royalti barang. Ha iya wis biyen. Monggo Mbak Triastuti. Piyayi te jan kaya Bu Sunyani.
Nah, coba kaya apa? Sugeng enjing, Mbak Triastuti. Sugeng enjing Pak Yoyo. Mboten asline daleme Ngawi napa Magetan jenengan niku? Magetan kan namung nyilih, Pak. Oh, inggih. Ngawi to, tetep inggih. Ngawi. Tetep Ngawi. Magetan nika kala-kala ditiliki ngoten lho. Oh, ngaten. Nggih. Nggih. Ngene Cak Mio. Nggih. Betul leres. Nggih, Sobi. Pripun to, Pak? Kanca-kanca iso pungkruk apa ndek dalem nang kono. Nate riyen. Ah iya. Pungkruk ngidul. Namung liwat Oh, liwat ngoten. mriko. Liwat mawon nggih terus mboten baleni melih. Mboten. Dalane pun ditutup. Nggih. Gayane nyekeli HP. Oh. Sudah. Pokoke piye carane iki digawe guyub rukun. Lek kanca-kanca pengrawit ya aku wis apal iki terkendali dengan baik, rukun banget. Iki lho sindan-sindan iki lho sing rukun, ya sing rukun. Rukun lho, Pak. Ya aku mung apa kowe njagani aja nganti cerai berai nganti kena apa-apa terus wong wedok biasanya gampang geger, gampang piye-piye ngono aja. Wis ngono kuwi. Wis ngalah ngono. Pamane ana sing dadi geni, sapa yang dadi aki? Banyu ngono. Ini tadi malah Pak. Napa niku sinden niku gadah napa nggih ide-ide yang kreatif ngoten lho. Apa? Daster sama. Ngoten. Terus nanti tasnya sama. Gitu. Ya ora ngetokke nek awake dhewe iki akur guyub rukun Madangkara ngono lho. Sinden Madangkara gitu lho. Nggih estu lho Buni mboten ngapusi. Niki sinden kudune sing seragam lak jarike, bayake ngoten niku to, selendange. Niki lek dandan, niki dastere ya padha. Estu, padha kabeh ngono kuwi. Ayo, nggih weteng dibolong. Ayo ngono kuwi. Wis apik, wis ora apa-apa, nggih. Apik. Sing apik ya ki ya, delame suwi ra metu. Siap, saya selalu baik lho Pak Yoyo. Wah iya, tegese nembange kuwi lho. Lek nembange kuwi lho, kan ra mesti ta apa nembang. Loh, itu menurut moodnya hati Pak Yoyo. Kalau saya sedang bahagia, niku mungkin nggih bagus. Ngoten. Lah iki pas bahagia ora? Saya bahagia. Awas nganti Kan lakone niku lho. Lakone niku lho sing mari kula bahagia lagi maca lakone Setyaka wau lho. Jadi kan terus mood saya naik gitu. Lakone. Wis, Lakone. Pandang ke bawah. Ayo nggih. Besti. Monggo Mas Dwi Puji langsung kemawon saking Bonang. Ting tong ting. Ora, urung. Kemeruh kowe ora. Ayo. Monggo, ayo. Monggo Mas Dwi, yuk. Pak Yoyo. Napa? Aku agak bindeng nih, hidungku tersumbar. Ora apa-apa malah kok nyobuton terong kowe. Tapi enggak apa-apa ya Pak Yoyo. Enggak apa-apa, malah dadi ciri khas, Tik. Malah aja ditambani lho, Tik, ngono kuwi. Ciri khasmu ben kaya ngono kuwi wae. Ngerti Ibu Candra Lokita, suarane gedhe. Nyilak aku to jane ning dadi ciri khas akhirnya dicontoh piyayi akeh. Ini Pak Yoyo, ini tersumbat. Jadi saya nafasnya sulit sekali. Tolong dibantu nafas buatan Pak Yoyo. Alah. Tersumbat apa nang jero? Enak apane? Plonto. Tapi ini bener Pak Yoyo. Apa mergo wingi kejaduk wingi pas turu? Enggak, ini kan sudah ditambal sama dokter, enggak apa-apa. Cuman ini saya tuh agak alergi gitu loh Pak Yoyo. Oh, weh dadi nambale nang dokter hewan ta akhire. Iya ditambal. Tapi saya cantik enggak Pak Yoyo? Hah? Saya Cantik banget, ora cantik iki apa tak jak ngono kuwi. Bener Pak Yoyo, saya cantik. Cantik. Secantik-cantiknya. Iya, hidung saya bagus Pak Yoyo. Oh, bagus jan kaya pelorotan TK. Ayo nggih, apik. Makasih Pak Yoyo nggih. Monggo asline. Saya enggak apa-apa ya Pak Yoyo ya. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa bener. Bener enggak Iya, apa-apa. masih sayang sama Mbak Tuti kan? Oh, sayang, rasa sayange. Ayo nan nggih. Makasih sayang. Ya, sami-sami. Pak Yoyo Apa? masih sayang sama saya yakin. Loh, piye to ora sayang piye to? Kok iki nekat bae. Apa kudu tak buktekne ngangge apa? Ayo. Ayo. Sudah tua. Ayo golek sinden sing kaya ngono kuwi angel. Unik kok. Ayo, pucluk. Ayo nggih. Pinter, Mbak Winong karo Mbak Dian Munasirah coba kaya apa?
salah satu pamundhut saka Pak Bayan mau ya ngersake sambung wanci dalu. Coba kaya apa cah loro? Ha iki nggih. Bo jumeneng, Nduk, cah loro. Ayo coba kaya apa? Nggih. Arek kandi iki wis bobok arek ayat. Bubuk kalih rangkung. Oh, bobok kabeh. Wis ora apa-apa. Wis kon bobok timbangane ganggu aku doan ayo. Do nek wong dalang ditutuki ndase. Ayo. Diaret tak Pak Gulune jenengan. Ayo guluku diarit rangkung kok. Biasane rangkung ra ngono. Mendhi nek sing marahi kok mendhi. Pokoke sekitar mburiku kene iki lho pokoke. Bacokan. Nano. Coba kaya apa? Keponakanku. Keponakanku. Matur nuwun dibantu karo Mas Rajamala nalika awan mau klenengane ngesti laras. Heeh, ben kanca-kanca iso istirahat. Ha iya. Lho, bareng istirahat gregap ngono. Apa ki? Ya. Ting dong deng. Iya. Baru hari kedua ini, Pak. Nggih. Aman. Besok paling merem kabeh. Ora ngawur. Ayo ta sambung rasa neno nanging wanci Dian ya, Mbak. Tanono ingkang rubeda